raga Anggiak numpak perahu layang. kene Mas Gareng ayo lek-lekan kedung cangkring Praune wis nang ya ya banyu tinela ora jemu-jemu ngilangake sekali lagi ya Cahayu Jebul wis sore kitengkel apa katon ngawe-awe kaya kane becek bali wae sekali lagi Yo! Oe, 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 selamat sis apal Segoro, segoro. Pariwisata ya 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 banyu pinela ora sama-sama karo besok kuya ilangake rasa lokalasu ati jawa jebul wis sore Rayokane becek bali wae sene sesa esa Iki jenenge jogete ngerti karo ukel kendang, ngerti karo cengkal, ngerti karo apa ya? Karo irama. Aku iki cara gareng no joget aku ya persis kuwi. Masangku kayak kowe terok-terok aku kaya. Sugeng dalu. Sugeng dalu Mas Pak Gareng. Cangik, Mbak Limbuk. Pripun pawartane panjenengan? Awit donga pangestu Mak Cangik kula sehat walafiat tur ya waras seger. Alhamdulillah. Tindak ngriki rawuh jam pinten niki wau? Niki wau jam setengah 11. Tengah 11 dugi pundi? Namung akses masuk mriki merga kathahipun ingkang penonton rawuh. Nggih. Niki dalan-dalan ditutup terus kula kalih panitia dihubungke mriko nyebrang kali mriko bulak mriko. Lho. Nah, Ora kowe iki arep rene apa arep piknik? lho kula ki mau manut panitia kok, Pak. Lho kok teko nyebrang kali bareng iki lho. Lah dalan ngendi ditutup kebak. Akhire nrabas-nrabas. Nerabas-nerabas niku enten setengah jam meneh enten kaya obat nyamuk Munyer ngono wae. muser-muser. Lah kok ya gelem ae lho sampean. Saya wong kene ya ora eneng keterangane kok. Nek teko kene lah ya genah to, Pak. Oh kene nggone kene lokasine. Heeh. Ternyata papan bowera kaya mengkene kebak para penonton luar biasa. Tepuk tangan antusias penonton semuanya. Kedung cangkring. Warga masyarakat Kedung Cangkring. Wah, saya heboh Pak niki. Wah, lah. Tenan kok. Kene iki budidaya wujuding pambudidaya babakan budaya ki nyatane tenanan. Nggih. Iki swadaya masyarakat lho wayangan bengi iki. Urunan semuanya. Urunan ki nganti kaya ngene iki apike, Pak? Wah, nganti nekake pagelaran wayang kulit. Aku sak rombongan pelawake ya sampean. Terus iki ponakamu Proborini ya dirawuhke rene. Proborini ya seteko kene iki. Ragate ora setitik lho iki. Wah, tenan. Dalange tok 20 yuta. Wah, tenan to. Aku wonge angel kok ya. Tenan. Urung-urung pelawake garenge tok iki. Pirang yuta sampean? Sampean ngendikake Pak, kula pira neng kene, Pak? Lho, tenan 750. Lho, lah iya to. 750 mangan jaba lho iki. Mas aku. Ya ora to, ya umume.
Mergo saka warga masyarakat iki bener-bener kapernyata ya kepengin ngrawuhke panjenengan. Nggih, Ya Pak. kepengin gegojekan guyon parikena karo atur panglipur dalam rangka HUT Republik Indonesia yang ke-78 nggih menika. 78. Mapan wonten ing Kedung Cangkring, Jambu, Kayen Kidul, Kediri. Kediri. Nah. Mapanipun Kedung Cangkring. Heeh. Wonten Kayen Kidul menika kecamatan. Kecamatan desane Jambu. Iki Jambu. dusun, iki dusun. Dusun nggih menika Nggih. nggih. Dusun Kedung Cangkring, Desa Jambu, Heeh. Kecamatan Kayen. Kayen Kidul. Heeh. Nah, nggih. Oh, apal ya. Nggih nembe pisan iki ning mula kula apalke sok ben rene ora bingung, Pak. Lho masaku. Lah terus sing arep nyeluk sapa kok ya? Ya golek, Pak, mbok menawa enek sing nanggap meneh. Lho masaku. Dulur mriki niki Bapak Kepala Dusun Nggih, Pak Hadi Pak Purwandi. Nah, Pak Hadi Purwandi. Heeh. Lajeng Pak Kepala Desane Pak AJS. Sapa? Pak AJS niku Pak Agus Joko Susilo. Cocok, cocok. Cocok iki tak Apal. Mulai iki tak apalke tak siarke soalnya Pak Agus ki urung nanggap dhewe ngoten. Mas Agus ki mbok kuwi dulur kula nang. Mas Agus ki tapi ya ternyata kaya wewengkon Kedung Cangkring kaya Jambu dek kapan kapan kae maksudku ngono lho. Nika tenggene Pak Sis. Heeh, iki ya sowan. Apal kula ngene Pak Sis wong nika sing bayar kula kepunjulen selawe nika. Wong ngono. Lah ra mbok balekke. Mboten wong sugih kono mbok ben kula. Mas aku kuwi wong dremes kaya. Ah. Sing baku pokoknya terima kasih Matur suwun. Pak Kepala Desa, Pak Sing. Kasun, juga Pak Kasun. panitia penyelenggara. Panitia penyelenggara sedaya kemawon Heeh. saged meriah kados mekaten acara pengetan ambal warsa kamardikan Republik Indonesia ingkang kaping 78. Heeh. 78 kuwi huruf angkane 7 karo 8. 7 karo 8. 7 kuwi Kedung Cangkring saka tembung entuk pitulungan. Oh ngono. 8 kuwi angkane ora ana pedote. Munyer terus mlaku terus ora eneng Mubeng pedote. terus ora ana pedote, tegese pitulungane Gusti Allah kanggo warga Kedung Cangkring kene tidak pernah akan ada putusnya. Ya. Selalu mengalir, mendapatkan rezeki yang melimpah ruah dan selalu diberikan keselamatan. Allahumma amin. Amin. Tepuk tangan sekali lagi untuk warga masyarakat Kedung Cangkring. Luar biasa kok. tenan. Kula niku bombong mongkok saestu. Lah nyang apa kok Anggere mongkok? wayangan sing nonton kaya ngene iki Oh. tenan. Mulih ora bayaran ora patheken Oh, kula ngene. alhamdulillah. Tenan. Lah pancen ya bengi iki wis dipoki karo panitia kok ya. Nggih bener pancen pun dilunasi Wis dadi sorene dilunasi. harapan hidup ngeten niki. Rumah saku. Saking tertipe panitia kok, Mas. Lho iya panitia ki wah maksud iki kula niku ngenteni panjenengan wis bedhasa teng sakniki sawen-wen kula ni bingung lho. Ala pun diasta mawon Pak. Bareng teko ndoto sampean weh ni Pak Prih aku ngono. Lah ora jenengan to mboten Pak Prih mawon aku ngono. Kangge syukur kok panitia niku langsung transfer teng kula umpama lewat dalange kula ya ketir-ketir kula tenan. Nyang apa to? Ketir-ketir maksudnya iki. Lah aku apa tau ngrogoti to? Walah bot. Aku apa tau apa jenenge ngono kae ngelongi nyomoti. Ngutil ngoten kira. Apa tau aku ki motong. Boten, boten. Aku ki ora tau. Mas aku. Dalang sing tulus ngeten iki kok sing apa anane iki. Lho ki kudu ngalembono karo aku lho kowe iki. Saestu Pak, kula yo tenan. kok. Soale aku wong jujur jarujur. Jujur urung tau ngerti kok Rudi Gareng ki arep tumindak neko-neko urung. Nah, tau. kowe iku omongno penonton. Aku Mula wonge piye? warga Kedung Cangkring niku ora Heeh. kleru nek nanggap dalang niki. Nah, kudu. Soale niki nggawa berkah. Nah, omongno. Angsare apik nek bar nanggap dalang iki mesti rezekine warga kene subur makmur. Lho, lha iki lho. Mergo iki tus-tuse dalang. Lho. Urung Maksudnya nate dalang iki tumindak neko-neko. Lah omongno. Urung tahu kok jenenge Sing do kula iki. krungu swaraku sing Nah. sumbang-sumbangi ben roh. Kula ki dadi garenge Pak Rudi ki wis taun-taunan urung tau krungu kok Pak Rudi ki main medok urung tau krungu. Omongno ngono. Sangkek primpene masalah. Sik to. Sakit primpene padha karo ndakwa karo aku pinter lek ku ndelikke. Primpen sing ngopeni ati aja nganti tumindak ala. Ah, omonge sapa kok ya? Omonge kula. Lah ngono kok primpen kok ati-ati ki rasa nganu ya panggah ora ketok to ati iki. Primpen sing ngopeni kula warga supaya ne utuh.
Heeh, pancen kudu ngono. Langke. Urip ning alam donya ki rahayu ning kulawarga Lah. ki kudu dipenggalih. Lah rong tau to sampean selingkuh demenan main. Wah, rumasaku. Nah. Wah, rumasaku. Kandhane Aku wonge kenceng kok. kenceng kok. Nek iya ning ora ya ora. Iya ora ora. Padake kowe. Adake gareng. Bolak-balik rabi kok ya. Hobi kok. Masaku hobi kok ora. Tapi ora apa-apa lho wong kowe iki sak orane ya seniman sukses. Mas Gareng menika garwanipun wonten 70. Pinten? Oh 70. Ah, bojo siji pangan uang kok iso 70. Kowe aja nyemoni. Loh, nyemoni Kowe arep nyemoni kowe. padha. Lah ora padha, kok madak-madakke kancane Lah sedekah ki ra mung dhuwit, bojoe sedekahke. Los. Los sesama gareng ki kudu los pokoke. Kowe iki sisi aku petuk kowe iki saya kerep saya nganyelke ngono Lho kok nganyelke iki piye lho? Ya omong-omongmu ki saya nyelengit ki lho. Kok iso nyelengit? Ha sedekah ki ya wujude ya sak orane dana rasa, dana weweh. Kok bojo disedekahke ki lho. Jare wong urip iku kudu ikhlas. Ha iya no. Lah bojo jaluk tangga ya ikhlas to, Pak. Sedekah to. Wong gur kulit ta lho. Dipemeng linting kok. Nah terus Ha iya, patah satu tumbuh 1000. edan. Adane. Kowe wong kepayon lah Oh, carane. dekengane wong pusat kok padake. Pusat ngendi? Pusat ki rumah sakit udel lho, pusat ki. Kelak puser. Oh ngono. Puser. Rumah saku Adake. Dirgahayu Republik Indonesia. Dirgahayu Republik Indonesia, mari kita pakaikan kemerdekaan sebagai bentuk kita untuk mengapresiasi para pahlawan. Merdeka! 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 Wah, jan. Ki cara baris nu kok ya pinter to sampean ki. Lho pinter Pak, jenenge PBB niku pinter. Rumah sakit iki anu engko lek baris tak goleke kanca Probolini mengko. Oh, siap Pak. Simbaku dalem niki awake dhewe tetepe ya kuwi ora lali atur panglipur. Atur Apa? panglipur. Iki sowane Kedung Cangkring lho. Sing Nggih. arep kok wehne penonton kene apa? Kok diwehke ki apa rene golek kok ngwehke iki lho. Kowe iki mudeng karo tembung ora to? Lho lah sampean Maksudku kowe ditimbali ado-ado saka nggonmu kono palur ya to. Digawa tindak rene ning kene kuwi arepe urun apa karo penonton. Lah kok urun lho Mas rene iki aku ki arep golek. Aku ki urun ki urun apa? Maksudku kowe arep ngetokne apa ngono lho. Lah ngetokke apa nggon aku wis ora iso metu kok kon ngetokke. Anu buntet apa piye kok ya ora iso metu. Maksude kowe iki arep ngewehi apa ngono lho. Lah ya kok nguweki pangan dhewe diremason wetenge kok ngeweki lho. Penonton ki arep mok sugata apa? Lah ya jenenge wong iki nek jenenge dalang pinter ki ya bokong dilumahke, nek Apa? ngomong digenahke. Lah terus Tepuk Maksudnya- tangan wong siji rasa tepuk tangan ngece ngono kuwi jenenge. kowe iki ora cetha. Ora yo omong digenahne piye to? Maksudnya atur panglipur arep Maksudnya ngaturke ki panglipur babakan Teko apa? kene iki arep ndongake apa kanggo Nah. warga masyarakat kaitane karo tema malam hari ini pengetan 17 Agustus kamardikan sing kaping 78. Walu. Lah kudune ngono to, Pak? Lah iya. Iki rembug sak klimah ki iso ndadekke padu lho Pak ngene nek ora pas ki. Padu ora masalah lho kowe karo aku. Lho. Ha padu ki sikil papat didu lho. Wah yo enggak mau. Enggak mau. Rumah Masa kamu gareng karo gareng arep ngene, enggak mau ah. wah iki malah awake dhewe iki perkara nyata gareng kembar lho, matur suwun. Iki ngeten lho Mas Rudi. Piye? Kaitane kalian pengetan nambal warsa kamardikan Republik Indonesia ingkang kaping 78 kanggene warga masyarakat Kedung Cangkring mboten ana liya. Niki namung mewujudaken monggo kita sami bersyukur. Nah, Dene awake dhewe kula panjenengan warga masyarakat dalu niki utawa alam saiki jaman saiki mung karek nglungguhi sing jenenge Klasa Gumelar. Rekosane wis dientek-entekke para nenek moyang, para pahlawan, para pejuang. para mbah-mbah dhewe Mbah-mbah biyen. dhewe sing direwangi ngrengkuh kemerdekaan nganti toh nyawa toh bondo. Nah, mula awake dhewe iki mung garek mengisi kemerdekaan dengan rasa syukur. Wong ki nek wis bersyukur mula tanggung jawabe mari kita isi kemerdekaan dengan sebaik-baiknya. Jangan pernah mengotori kemerdekaan, bahkan harus kita hiasi dengan keindahan sesuai dengan pekerjaan kita masing-masing. Luar biasa, kowe iki jan wong pinter kok. Mojiroji. Iya. Ora usah nyemoni kowe Mas, aku kancane mumet kok ya.
Lho Pak. nggih soalé nek Piye? ora nek kamardikan, Pak. Lho iya no. Tangeh mokal Pak Rudi ki iso menghibur warga masyarakat, tangeh mokal Pak Rudi iso mayang. Lho, lah lekas ngono. Der. Apa kuwi? Peluru. Sik. Dadi wong mangsa perang to. Nah, Apa ora enek merdeka jaman ora enek semono. merdeka. Lekas uluk Der. peluru. Peluru. Nah, Dok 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 dok. Dem. Meriam Belina. Terus indene eman. Beleng. Apa kuwi? Bom atom. Weh, lah gelungane piye ki modele? Mecer-mecer wi jaman dhisik Pak. Mula saiki Mula, lak nyambut gawe apa sarwa kepenak. Aman nang endi-endi tentrem ayem mergo wis merdeka. Nah, nek ngelingi jaman penjajahan dhisik tak kira ora nek enteke umpama cerita, Pak. Kula mong sedikit cerita dari kakek saya utawa mbah Piye kuwi? kula. Mbah kula niku nggih pejuang 45 nderek ngusir ke Londo. Perang gamane ndek mben niku senjatane nggih ana bedil wong mbah kula niku veteran. Woh. Ning mbah kula nate apes tau ketembak sukune. Heeh. Niki tesih sugeng mbah kula asmane Karya Lecek. Sapa? Mbah Karya Lecek, veteran lho Pak, mbah Oh, celukane Lecek. Lecek nggih. Lah, niku nek tindak niku sukune sih diseret ngeten iki, sayah keten. Mergo saka kenek peluru. Klek peluru sing nembak Londo, gueting Pak nek kalih Londo niku gueting ingkit-ingkit. Mbahe sampean kuwi. Mbah kula niku angger ketemu Londo, iyat entuk Londo gua. Londo neh gua, Londo neh gua sing digoleki joker, Pak. Kuwi kertu, kuwi pekat penyakit masyarakat. Mbuh kuwi kertu, mbuh kuwi apa wong jenenge wong trauma. Mbah kula niku angger ketemu Londo, geting, Pak. Kelingan. Wah iya mergo ya trauma jaman semono. Nah, Kuwi omongono mbahmu aja ngantek kok petukne kertu. Mboten. Petukno anu kae lho ndol-ndolan kae malah ora apa-apa, ora petuk londo kae. Malah hafal kowe no, Mas. Lho wong kene ya saurane dolanane ya karo kono kok ya. Dewine. Nggih, penontone. Maruji. Mas aku sewengi mek ngono aku kok demen to jaman semono kuwi. Nek niki mereke senes niku, Pak. Napa? Niki 6 pituro. Pitu ki macane ora tu. Pitu ki nek nut gamelan iki macane pi, ngono lho. Ya ben kok kene ya macaku ngono kok 6 pituro kok. Mas aku lha kuwi kok nek kesusu dadine ra karu-karuan kok ya. Lah timbang piro enak turo kok ngeyel. None tak goleke kanca. Monggo. Proborini. Selamat malam Om. Selamat malam. Sugeng dalu Proborini. Iya. Jan pripun kabari panjenengan? Kula apik mawon. Sehat ya Cahayu. Alhamdulillah. Seger waras ya Cahayu. Seger waras. Ayem-ayem bae to ya. Ayem matine. Ayem matine, ayem pikire. Leres Om jenengan Wah. ya napa kabare? Ya pendongamu lho, Nduk. Aku ya tetep seger kewarasan, sehat. Ayem matine. Ayem wong iso guyu. Ayem. Waras. Waras kok ya. Iya nek gak waras gak iso teko kene. Lho iya padha ae kono nek ora waras ora iso teko kene. Bener, Ning awake Om. dhewe iki waras, aku waras, sampean waras, bengi iki enek kancane sing ora patek waras ya enek. Sinten? Ora usah diomongke, wonge ya teko. Wonge ya ning kene. Wonge teko. Teko kok ya. Jenengan waras kula waras. Mm-mm. Enten sing gak waras. Enek sing ora patek waras. Pundi? Wong kancane jagongan omong-omongan padha-padha ning panggunge kok ora omong-omongan. Lah iki. Nah, Iki ya jenenge mbok kan- komunikasi dijaga dengan baik. Iya lho wong ki makhluk sosial lho. Iya. Kudu sarawungan ngono.
Saling melengkapi. Nah. Ojo mek mbidek ae cangkeme. Lho iya kuwi wong gunane cangkem ki dingge omong kok ya. Masa meng arep dingge ngemut untu kan ya ora tepak to. Enak kok. Iya. Iya. Sampean ambek aku dep-depan. Lah itu depan ngomong-ngomongan. Iki jenenge kowe karo aku enek sing diarani interaktif. Interaktif terus chemistry Iya, bisa. chemistry. Nguwongne kancane. Nguwongne kancane iki penting. Aja nganti awake dhewe petuk suwi ora petuk bareng petuk ki bisu. Bisu. Heeh. Gak iso ngomong. Lah iki jenenge ora blater. Ninggalke tata cara lan unggah-ungguh ngono lho. Terus gak iso saling melengkapi. Sing dimaksud raimu tak Pak De? Lah, iya ta, ora gelem nyauri to. Ora gelem nyauri. Aku mbok dijak omong, Mas. Lho. Aku Piye nek ta? ora mbok jak omong, aku krungu omongane iki tok wis mengkorok lho Mas aku iki. Lah mengkoroke nyang apa? Wedok suarane gede. Iki mau anggap hantu apa piye nggarai kiri-kiri iki? Mare. Mbok kira aku wewe gombel ngono Nah, kok ora? kuwi. Wis ora tau petuk-petuk. Iki pengapesanku nek Ketemu pisan terus ngarani aku terus ngerungokno suaraku mengkorok, Mbok kira apa aku? wong. Lho, Rene. Nggih. Mbok ya sing halus to karo wong lanang sing halus. Sampeyan ta sing jenenge Gatra iku. Iya, Gatra iki apa? gareng tralala. Ya. Wi, endi mu? Wong endi? kae lho. Matamu. Matamu dhewe kuwi. Masaku. Kok iso? Sampeyan wong endi sakjane? Kok ketemu aku koyok sajake gila? Kok ora nguwongke? Ora kok ora ngwongke iki ora. Lah kok ora nyopo? Lah justru aku ki sing iso menjaga kesopanan di mana ada orang komunikasi, kudune sing siji ki ngejeni meneng sik. Lho kudune kowe melu ntrampul lek kowe rumangsa dadi kanca. Ora arep nronyol-nronyol kuwi tegese ora ngajeni marang liyan ben rampung sik apa sing dadi Kowe rene iki ora ngaji lho ya. Awake dhewe rene iki atur panglipur lho. Aku ki ora Kok ngaji, aku iki ki lho? membenarkan meluruskan karo dene kok aku nang kene ki mbak anggap wong edan, Mas. Lho, sing nganggep wong edan sapa? Lha iki mau. Aku mek nganggep wong ora waras kok ya. Lah nek ora waras lah ya edan to. Sing ngomong sapa? Mongko ciri-cirine wong edan kowe ngerti apa ora? Apa? Omong dhewe, disauri dhewe, guyu dhewe, bengok dhewe, sewengi utuh. Sing nang kene iki sapa sing ngomong dhewe, disauri dhewe? Dalang. Teko edan kok ngajak-ajak lho. Lho. Ha nek ngono sing edan ora menggur aku. Lho, Kok iso lho? Lho, termasuk Proborini karo kowe iki ya melu edan. Lho. Ha nek wong edan ning kene omong-omongan dhewe kok mau susul. berarti pengrawit ki ya kentir. Lah nyapa? Ana wong edan-edan kok diringi ya kentir arti iki. Ya gak perkara dalang aku sampean pengrawit. Lah terus Apa? Pak Kasun. Nyang apa? Pak Kasun nyang apa? aku rawani nek iki. Proborini kowe aja yayan lho. Ki Pak- cair orane tergantung kowe lho. Aku rawani, kurang Pak Kasun nyang apa? Pak Pak Kasun nyang apa? Kasun iku bijaksana nekakno wong gendeng-gendeng, Ro. Kok ora Ngekeki badokan sampean kabeh, ngerti? Kok mau. iso ngrembug Aku. iku ngrembug sing apik, ngrembug sing enak, ngrembug. Selamat. Tak kira Pak Kasun ki ya wong edan. aku. Ya Edan marang kabudayan, edan marang kaindahan, edan marang kebersamaan gotong royong guyub rukun karo warga masyarakat. Contone masyarakat Kedung Cangkring. Nah, Rukune koyok ngene mirsani budaya apa meneh wayang, nekakno jenengan, nekakno aku. kok ditekak iki ora lara ditekak. Maksude iku ngundang sampean Pak Lho, De lho. Gatra. Nek kaya demit diundang. dadak ngebong menyan. Pak De. Aku ora tanggung jawab. lho. Nimbali sampean. Kaya Gusti Allah wae urung wancine kok awake ditimbali iki nyapa. Ruth Piye ta? Cobi, Bahasa cobi, yangel jenengan kok. jenengan jelasne. Niki perkara basa kula saged geger lho karo Pak De Gatra lho. Lho ora masalah lho jane pomo geger maksud ngene lho Reng. Lho. Reng, kowe kudu paham lho. Lah nggih, Bengi iki awake dhewe kudu matur suwun matur suwun. karo Pak Kasun. Pak Budi. Pak Hadi. Pak Hadi. Purwandi. Adi Purwanti duwe kanca Budi, nggih bener. Lah mau glenyeng. Pak Kasun niku mangkan edan budaya. Heeh, edan budaya, edan katentreman, edan karukunan, mula dene iki pagelaran kaya dalu menika. Ngeten iki. Mulakno ngundang kowe, ngono lho. Kowe diundang, ngono lho. Lah ya ora nekak ngono, nek nekak iki nekek ngene to Pak kuwi. Dadi mergo dialek, Pak. Aku Heeh. wong kulon, Proborini wong etan. Ngeten iki lho. Ki nek ora pas
ora paham iki iso dadekne gegeran. Contone. Ya perkara basa ngeten iki kula nggih geger kali niki. Contone apa? Contone. Sok-sokan Kok gegermu perkara apa? Lah kula kan wong Surabaya. Surabaya wonge rada akal. Pak De Gatra menika kan wong kulonan, Jawa Tengah. Jawa Tengah. Heeh. Ngono kok ngaku-ngaku wong Surabaya. Lho iki kowe jenenge mengaku-ngaku. Ora ngaku aku ning pengen belajar basa Surabaya. Omong lek pengen belajar aja ngaku sik. Ngene Keju lho, lho Pak wong De. ngaku terus ki. Nah, aja ngono Pak De, ngomong saanane ngono ku lek takon aku takono. Iki perkara sepele lho ya. Iya ya. Nek nggone sampean iku mbosokno awakmu iku apa? Aku Kowe. kowe. Nek cara nggon Surabaya Kon. wis paham? Ya. Nek Surabaya, Kon, nek Jawa Tengah kowe. berarti wis paham basa Paham. Surabaya. Nah, Jawa Tengah kowe, Surabaya kon. Jajal ya. Saiki kan sampean wis ngerti wong Surabaya. Basakno Surabaya. Iya ya. Kowe tole sing kecepit. Kon kowe tole sing kecepit. Kowe iki yen Jawa Timur kon. Kon Belajar lho. Wis tak kandhani kan. kon tol. Kowe tole sing kecepit. Kon tole sing kecepit. Hek, Kowe iki apa? kon. Kowe tole sing kecepit. Heeh. Yo, basa Surabaya napa? Kon tale sing kecepit. Oh, talemu kontal to. Wong Surabaya gak gawe to, Pak Oh, Digata. kontal. Le. Kok wah jan apik tole kok malah. Ah, kowe rumah aku. Ngawur sampean iku dipelajari kok. Angel Kowe ilate iki lho. diwarai mulakno kowe hijrah Dialek. ning Jawa Timur ben ngerti. Wong sak tembung kuwi kata benda wae ya beda, Pak. Nek Jawa Tengah kuwi Ah. kunci. Kunci. Nek Surabaya sogok. Lah ya ngono ta? Ayo, dadi iso dadi salah paham ki nek Jawa Tengah kunci, nek Surabaya sogok. Nah, terus? Mara tuaku ning jero omah tak sogok saka njaba. Dikunci ngono karepe. Kuwi yen Jawa Tengah. Heeh. Nek Jawa Timur utawa Surabaya disogok. Disogok. Aku terus mikir mara tuwa disogok saka njaba. Dawane sepira sogoke lho. Kowe ya terlalu pikiranmu terlalu ngrambyang. Kok ngrambyang? Wong ki nek ora ngerti lak mesti berangan-angan to, Pak. Ya angan-angan kenek ning waya nyogrok mara tuwa ki Terus nalar apa ora kowe iki? Imajine sampean teko ndi Heeh. ngono. Iki carane Victor. Victor sampean iku Pak De Gatra. Victor maham. Victor ya apa? Victor apa? Victor. Victor ki Pikiran pikiran kotor. Heeh. Lapo kan kok gaene kok nyogok Banyak tak marang barengi, tuwa. banyak tak barengi kok. Kompak kok. Ya dhek kompak ngponak aku kok ya rumah aku. Iya, kan? Victor. Victor kok pikiran kotor. Lah apa? Iya, dadi pancen perlu pemahaman bahasa. Tapi kaya ngene iki aja digawe repot utawa aja digawe congkrah. Bener. Ini yang namanya khasanah bahasa Nggih. Indonesia Loh. utawa khasanah budaya bangsa. Kekayaan lho iki. Kekayaan mula diarani Bhinneka Tunggal Ika. Ika. Meskipun berbeda-beda tetapi tetap satu jua. Waduh, hilir. Silir. Aja silir ku dadine. Oh iya ngene tutup. Manut panjenengan. Penonton iku lah guys, Napa? saking antusiasnya mirsani wayang sing sebelah kono njaluk diganjel, njaluk nembang, piye cangkeme bengok-bengok. Musuh wong Ora Surabaya. apa-apa kok ya. Sing mesake meneh sing neng kono. Ah piye? Napa? Nonton wayang ora tentrem, Pak. Lah nyang Kok apa? iso? Ngene kabeh. Lah nyang apa? Wedi kejeblokan gori, Pak. Rumah tau ning nongko kuwi to, tepel kuwi to. Ewel. Cobi bawa nduk manut panjenengan. Nah, kenek playune ning Sunda nggo. Dadi kasanah budaya. Nggih, Apa? Probolini kok. Gunung Galunggung kenek, Nggih. Ilir kenek. Gunung Galunggung
Jelasno reng. Basa Jawane reng. Gunung Galunggung Katunjang. Heeh. Talaga Sunda. Iki basa Sunda iki, Mas. Lho lah ya jawabno penonton ben mudeng Talaga Sunda ki apa? Talaga Sunda iki mbok menawa telaga sing ana Sunda kono. Nah, Ya terus. gur tak arang Mas iki. Lho jarang iki tenanan Lah iki. aku ora ngerti basa Sunda, aku pisan duwe pacar Sunda wae tau gegeran kok. Lah nyang apa? Aku lak duwe pacar wong Sunda. Heeh. Basane lak Sunda. Heeh. Piknik, Mas. Piknik. Numpak bis. Numpak bis. Rampung teko nggon tempat wisata. Heeh. Kuwi aku karo pacar kuwi kepengin nang kamar mandi. Lah terus? Nah, kono muni, "Urang helanya, Kang." Sok, aku ya ngono. Karepe iki lak saya duluan ya, Kang. Oh, ngono. Sok. Nah, bar kuwi rampung terus aku mlebu. Heeh. Nah, bareng aku mlebu, aku metu ke kamar mandi, pacarku teko, "Atos, Kang." "Ora, Dik, mringkil kok." Aku ya ngono. Ora maksudnya atos ki ora kok atos. Lah, atos ki apa? Rumah sau. Atos ki wis. Oh, berarti kaya. aku metu ki ditekoni, "Sudah, Kang." Nah ngono. Lah iya, beten ku ora atos wong mringkil kok, Nah, jemek-jemek. aku iki bayanganmu sing mringkil-mringkil. Victor neh. Aku. Enda. Yo, mringkil. Mas aku. Talaga Sunda. Wayah nana. Rembet di tengah gua. Ayo. Bawa iki paling penak, Mas. Lah penak. Iki mbok kleru kaya ngopo to? Heeh. Wong kene iku ora nek wong ngerti yo an basa ngene. Potonganmu. Iki ora kleru sing tembang seorang Probolini kok kleru Iki iki lho. mbok bawane iki diawur to. Iki ora nek wong ngerti wong kedung kene iku ora nek wong ngerti. Asine kowe iki sing ora ngerti kuwi kok ya rumah saku kok. Golek kanca sing ora ngerti. Lah kok golek kanca pirang-pirang rumah saku. Ya. Gunungan Gunungan. Kumaha atu ayak naon? Atos. Meringkil. Dungku disungkur sumurean Lho. di Tarim. Tarim. Tarim ngepit ngidul nggo bronjong tarim. Iki kata-kata kok tarim dudu jenenge wong. Tak kira tarim kene, Pak. Tarim. Sunda Sunda nah ngancik di negara Negara ngendi? di negara Aja rusuh-rusuh rek kuwi. Oke. Catet aku kleru. Apa ya? Sing kerimu sun apa, Nduk? Sunda Pak De. Oh, Sunda. Catet aku kok sun gondrong. Kuwi masun kasang jalang kaya. Sampeyan duwe catetan apa? Catetan enggak aku rumah aku. Kuwi yo kakangku kok ya. Tembange bajing loncat nggih. Oke. Bajing loncat. Pak Digatra. Heeh. Gerak Pak De. Aja nganti kowe ora gerak lho, Reng, bengi Iya, iki. iya, Harus Pak. gerak lho. Lek ora Oke, gerak Pak. iki padha karo kowe patung. Mosok kowe Bener. patung. Nah. Aku pokoknya nek melu Pak Rudi gareng kudu gerak. Heeh no. Kok nek ora gerak ndak diganti. Nah, iya tak ganti tenan aku. Ganti. Aku tak goleki wong sing Ndak diganti gareng Jombang aku engko. Gambang, Gareng Jombang. Nonton, Maluroji. Halo. Halo gareng Jombang nonton. Ya, wis ora apa-apa. Aku cukup gareng Bang Sri ae.
Aku kok kapan-kapan garing dhewe kok tak delok-delok dhewe. Yo, Sara Sunda, intro cantrik. Kumaha kaya naon? Ulah kaget deui. Simoro kok. Oe a. Iki lho Pak Kardiono. Bukan masa Soko Susilo Pak Purwandi. Sarang Taruna. Oke. Apa ini? Bajing loncat nak. Diatur kalian tuh buat warga masyarakat bertukang. Iya. Narusan
sini. Pacing loncat. Luar biasa. Oh sendok kaya. Pak Iki jenenge kasanah budaya ki ngene iki. Iya. Niki wau pahrayangan nggih Om. Heeh, parahyangan Sunda. Jawa Barat. Jawa Sunda. Barat. Dadi kena diarani pancen yo nuansa ki Jawa Barat dhewe, Jawa Tengah dhewe, Jawa Nggih. Timur dhewe. Betul. Nah, saurarane sing ngelak yo ben ngombe ora masalah. Wong ngosrong ki nek ora ditambani disiram banyu biasane ki coranane garing, telake garing. Jare mbah-mbah ki wong urip ki mung mampir ngombe. Oh ngono. Nek wong ngombe kok diseneni. Lah terus mangane kapan nek mek ngombe tok? Ya bar ngombe engko mangan. Rumasaku. Iki Probori ini kan sinden multi talent. Nggih, napa-napa iso Pak. Serba bisu. Apa Bisa. serba bisa. Serba bisu nek sinden bisu terus nek nyanyi piye lho? Lah bajing loncat? Kuwi nek bajing loncat. Piye piye? Apik Terus ora? upama Dek Probori ini tulung aku nyanyekno gelang kalung. Nah, terus Piye? Oh, nggak bahasa Apa kok ngene-ngene iki? Om. Lah gelang. arep Victor kowe. Gelang. Ngene iki Victor kowe. Gelang Mas, gelang. Wah, gelang. Gelang kalung. Iya, iya gelangmu gede. Iya. Nggak bahasa isyarat karepe. Kuwi nek gelang. Gelang kalung. Kalung, Ane ali-ali. Apa? Ali-ali. Dik Probori ini? Kalung. Heeh. Heeh. Nah, iki lho, iki lho, iki lho. Iki lho. Kok ngene? Eh, apa kuwi? Ayo nyanyi ali-ali. Rumah saku ngono kuwi terus pikirane ki rena-rena lho. Heeh. Apa kuwi? Apa? Kok tak jak neng omahku, omahku. Heeh. Mburi, pasar manuk. Wong ngono. Oh, alah ngono. Iki tontonan lho iki. Mburi pasar manuk kuwi cedhake pabrik susu. Oh, ngono. Nek upamane pabrik susune kuwi cedheke pabrik rabuk lho piye? Aku Iya bener lho Pak De. Ora cetha Ayo, kaya. jajal. Jajal. Sing kuwi aku urung ketemu wong bisu ngomong ngono kuwi, Mas. Urung tau ketemu aku karo wong bisu sing ngono kuwi urung tau. ora cetha kaya. Tapi nembang sing kekinian Cahayu, nembang sing kekinian. Sing milenial. Milenial. Oh ya iki zaman milenial. Mula diarani Probori ini sinden multi talenta. Heeh. Apa-apa iso. Apa-apa ditaleni karo dhek wong talentane. Talenta kok ya. Mau bajing loncat mongko wong Surabaya ning iso nembang Sunda. Lho, piye ta kaya? Manut panjenengan napa tembange? Pokoke tembang kekinian bebas kok bela. Bebas. Bebas. Ben ada apa kowe? S M L nek S kok gak ngamperten. Kuwi kaos. Oh, kaos. Aku. Nada, Pak. Apa? Ora apa-apa. Gareng omong. Ora apa-apa. Kowe iki rumah saku, kowe anggere Probori ini rene teko lek nyawang modelmu nyekebek ngenyek kowe karo Probori ini. Ngenyek karo aku. Ngenyek kowe. Ora. Lho gede-gede iki lek Mas aja mrovokasi wis tenan, Mas. ora Aku wedi nek karo iki provokasi wedi. kaya. Lah nyeneni sinden-sinden lho, Probori ini nyeneni sinden-sinden. Kowe ki arep nyeneni pareng nguyohi sinden kowe iki. Ya aku gak nguyuhi iki nguyuhi raine sampean. Lah. Lho. Aku arep mbok uyohi. Mongko kowe iki nek aku ya lak ndodok. Lah kowe lagi ndodok tak jambakno edan kok. Wah, kowe iso lekasanmu. Aduh yong ngono-ngono. Kok iso jambak-jambak. Aku lho enggak duwe ngonoan. Aku Ya selentik. ya iki ditembangke buat warga masyarakat Kedung Cangkring semoga selalu berkah. Amin. Oke, kita tampilkan
Oh, Satu siang, penyanyi yang serba bisa. Weh. Beliau adalah Proborini, status masih perawan ting-ting. Namun visum dokter membuktikan ada 4 robekan bekas benda tumpul. Bartibo numpak pit tibo. Oh sing robek sikut-sikut ta. Sikut. Ya apa yang ngurusi ngono iku kok iso benda tumpul, benda tumpul. Ya kanca. Yang mempunyai nominasi kekayaan yang sangat luar biasa, rekening di BRI 1.500.000, kendaraan Colte. Ya mbok sing apik, Pak De. Colte apik kena ngusung-usung gamelan kok ya apik. Ya wis. Sampai titik-titik nyurung jan gombal. Nggo lumayan nggo ngusungi yoga-yoga iki campur sari. Nembang gak iki? Nembang. Sing ngakon yasinan ya sapa? Kowe sing paling ngerti marang kahanane ati. Bener Mas. Mbok semangati Apa? ngusapi lohku sing brebes milih. Apa sih? Nyapa? Nyanyimu ki lak untuk seseorang. Hah. Lah nang kene iki lak mung aku karo kowe. Terus? Lah kok kowe sing kleru. Madepe iki ning aku. Dadi objek sampean. Oke. Wis kegantengen lho piye? Loh, aku asline ganteng lho, Mas. Mula raiku tak tutup iki lak mergo aku wonge ora sombong, Mas. Wo, tenan aku ora corengan putih, Mas. Wo. Mas aku. Lu ganteng. Luwe bosok, Dik. Coba nyecel enek obyeke. Kowe sing Proborini gandeng bae sing kate priksa. Kuwi sing kono. Sing kono lho, Proborini nemu kethek ngono. Ampun, penonton ini ternyata mat lho kan Piye? Proborini piye mau? ngeterno bae suntik. Ora sing sebelah kono. Proborini nemu kethek ngono. Iya sing sebelah kono. Proborini nemu kethek, lah kok sing kono wangsulan. Ya apa? Mburine anak bajinge ngono. Ora apa-apa ning kono nyauri lah. Wah ketheke kancane bajing mbake kancoan. Oh lah berarti kita kanca lah ya ngono. Ojo nganti padu Lah kancoan. iki lho apike pagelaran bengi iki. Nyang apa? Nyang apa? Kebun binatang. Mas aku Kaya kabeh kewan sing kecek sing bajing ya ampun. ora masalah wong ya kuwi punya karakter kok ya. Iya. Yo. Her. Oke. Gareng. Kowe mudeng ra? Bukaan umbul donga nomor 29 iki lho. Ah, tempone 250. Buka kae ketipung ngono dang apa ora? Suwe ra tak latih do kaya Ya ngene. sabar Pak Degatra, pancen ya perpindahan lho mari gamelan terus kono sampean kok nyocot ae lho. Kok iso? Nyocot ki nek Jawa Timur apik ya Mas ya? Nyocot ki nek Jawa Timur ki cara anune. Ngomong. Heh? Nyocot nek Jawa Tengah apa Mas? Lek kene kan anu dawuh lek kene, omong. Omong ya. Nek Jawa Tengah apa? Nek nggih matur utawa omong. Dadi nek ngono nyocot. Nggih. Mas Rudi ampun nyocot lho nggih. Nggih. Niro. Mas, aku juga pengen urip, Mas. Mas. Balenono. Mas. Balenono. Kowe golek pancatan to kowe. Mas Ben ora kleru to. Lho. Rumah nyocot kuwi ya omong-omongan ning semune kasar ya. Kasar. Nek kowe padha nyocotke aku lho. Jarene alus apa kasar iki mu? Alus to? Lho, alus kok, Mas. Proborini pancen wonge alus. Wonge Bahasa nyocot ki alus apa kasar nek nggonmu? Alus. Lho, alus, Mas. Kuwi Jawa Timur. Lho, lah iya alus kok aku nirokke. Nek Jawa Tengah muni piye kowe mung? Matur. Heeh. Apik ya Apik ngono. ta? Lah sampe lek matur nang Om Rudi nyocot ya kasar. Lah kene Jawa Timur apa Jawa Tengah? Jawa Timur. Jawa Timur. Bener apa ora aku? Oh, ya Tapi bener. kan piyai Wah, sampean kan ngene. Bener cocotmu. Lah iya. Cocotmu bener. Saling modal cocot kok arep. Awake dhewe pancen padha duwe cocote ngono. Awake dhewe kompak mau koncoan lah cocotan. Yo. Ya, wong kok ya bahasane iki aja nganggo cocot to, Dik. Lah terus Aja. apa? Aku tratapan yo lambe apa-apa ngono ya. Rodok dilus titik Ah. ora congor. Wah, aku engko mulih ngono lak teko maratuwaku. Pak, ayo nyocot kene, Pak." Lah ya repot aku engko. Lah kuwi lek cocot-cocotan ku lek omong-omongan. Lah iya. Yo cocot-cocotan. Oke, yo musik. diaturke. Karo digoleki sik lali. Lho kok. yo ngono kok ya. Wis ketemu? Oke, yo. Ya Ji, tak hitung 1 sampai 2 juta. Kesuwen, Mas. Oh.
Prabu Rini iki pancen ya los. Serba bisa. Tembang apa wae apik. Cakra Budaya. Selawase dadi Yo yo yo. Ibu Bilo. Tak ganjel, tak ganjel, tak ganjel. ngobati ati kan sepi maringi sing kemati yang pergi biar pergi ono kowe sing ngancani matur nuwun Gusti maringi sing kemati sirane ngobati ati ono kowe sing ngancani ono kowe sing ngancani. Luar biasa, tepuk tangan buat Prabu Rini. Wah, tembang apa-apa kok iso. Apa iso dangdut paham Aku sing tak demeni menggur sitok to ganjelen to ganjelen to ganjelen to kuwi demen. Ganjel to ganjel to gak atiken. Ora ngandeken to Mas aku. Kalau sing klambi ireng kae ora ganjel to ganjel to. Heeh, bocah cilik ning kene iki lho luar biasa lho Mas Gareng. sing niki ta. Nyatane nganti sakjane betah melek demi nonton pagelaran Wah, kabudayan. Jenenge sapa, Ndak? Ayunda, Ibu namanya? Loh, iki Ayunda anake Dewi. Iki bapak, Nduk. Bapak Pucung. Bapak Gareng, Pak. Nggih ngeten iki lho. Kowe iki ngaku-ngaku ngono kuwi. Bapak Gareng. Lah kenal apa piye karo ibuke? Kayak Bapak Rudi. Oh, Ngomong karo Bu Dewi ya. Apa? Heeh. Kathokku sik disimpen apa ora ngono ya. Ora. Dek ben tau tanggapan teng mriku. Oh, keri. Keri kathoke. Ngeten iki ngladeni sing enom-enom, Sing- sing sepuh-sepuh. Sepuh-sepuh. Enten sing lagune angkatane Pak Digatra enten. Apa Coba contohnya? D minor, D minor. Ha coba. Oh, angkatane iki. Angkatane niki. Wah, iya no kudu ngladen. Ayunda ora sane Ayunda, ndi. ayo, Nontone Dok, kono ora apa-apa Nek kok kene ya. wae cedak bapak kok. Wah, gareng ngedeni bocah. Sampai niku pancene delok arek delok wayang mulih-mulih. Kuwi ora medeni bapak, ora medeni bocah. Kuwi arep mulih golek ibuke ngobari. Kan lho pake enek panggung ngono. Lah. Niku Anak kok nih, sing kaya. nom-nom, Heeh. terus sing rodok remaja. Heeh. Niki enten sing Alirane Mas Gareng. Alirane Pak Apa? Digatra. Apa? D minor, D minor. D minor. Nom-nom aku lho iki. Tahun 70. Berulang-ulang kali telah ku katakan diriku ini hanyalah seorang biduan. Jangan engkau cemburu kepada diriku. Sayangku ini hanyalah kepadamu. Gitu. Nek kuwi ketipungane wis 90 munggah Mas nek Oh ngono. ngono. Kowe ora tau nonton Pasar Malam Berkah Ria kowe. Oh. Kuwi jamanmu nom-noman biyen. Nom-nom aku tahun Pak 70. Digatra. Makane saiki kancane matek kabeh wisan dari kita. Ya ditungake panjang umur, nggo donya wong wis entek dhewe urip dhewe Nah, niku tinggi sing lho. kaya pancenan tuwil-tuwil dhewe. Lah kok nek aku mati sing ngubur sapa? Ha ya ben dipangan gagak to, ben dipangan gagak. Wong donya ora enek wong iki rek wong aku ketok tinil-tinil ngene iki tok nek Ayo rumah saku. ingin piye. Kayak ana Krisnia karo Ika Antonia. Tak barengke wong loro iki. Berdua. Iya no. Bali. Iki mau ana Sunda, saiki ana gagak karo Bali we.
Sing niki asmane sinten, Pak? Ika Antonia. Mbak Ika Antonia. Nggih. Sing nika, Pak. Lek takon aja terus semu kaya semu Lah anu iya. ngono. Takone sing apik to. Lho lah nek niki lah Mbak Ika. Ika. Sing nika, Pak. Kok kaya adoh temen to. Kayak Ya dicedeki di gila sawang to, sampean diduding gila to, kaya diduding. Heeh. Sampeyan kok koyo gila karo aku. Heh. Mas Sani kok nyawa glegeken. Loro kok glegeken ki lho. Iso glegeken ki lho sampean ki lho. Nyawang kok glegeken ki nyang apa? Kok amen glegeken lho. Wis kowe iki Sing niki, Pak. kuwi jenenge Krisnia. Krisnia. Wonge alus, pawakane lencir kuning ceking. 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 Heeh. Lencir lho, kuwi. kuning. Kuning. Ceking. Heeh lho. Loh, Langsing, langsing. langsing. Langsing tawa seger. Heeh. Loh, napa? Segerdu. Kowe iki rumah saku Langsing. Nah iya. langsing. Sapa mau? Krisnia. Krisnia. Waduh. Kowe pamon duwe bojo Krisnia ngono mok tukokne apa, Reng? Apa Mas? Nggo napa, Pak? Tukokne nggo napa Lah nih? sembarang mok tukokne apa butuhmu rasa sayang, rasa tresno, rasa seneng. Dibuktekne sayange sampean. Mok tukokne apa? Ya paling ora perhiasan tak tukokke. Apa? Nek klambi nek toko mbok nawa renek ukurane ya tak tukokke sarung ngono ae. Asane nggih buntel. Ya iya ngono. Nek kendaraan ki nek mobil cilik-cilik paling ora ya sepur kelinci Dik nek kowe numpak. Terus Sepur mini piye? Sepur kelinci, sepur mini lho. wong pawakane ku ya apik sename oleh olahraga ben isu. Oh, iso olahraga to? Coba-coba praktek nek senam piye? Coba nek senam piye? Ketukane Mas. F1 F2. Dek N1 N2 N10 N10. Ya. Hai. Ya. Ayo coba warana senam cah loro iki. Iki anu lho, iki dadi anune lho. Warana. DJ. DJ. Oke. Aku mau meluruskan perkataannya Pak Rudi. Pak Rudi ki tidak pernah berkata bohong utawa Wah. goroh. Pak Rudi ki yang Aku ayo. nemu cumplung ning kali tak turut munggah tak balekne sing duwe kok. Mek Nah. cumplung lho kuwi. Kuwi lagi cumplung. Ah. Sing kuning-kuning kaya diturut Mas kae. Kae tak jimuk tak wehne kowe rencana. Oh lah iya, kayak tak dumro sampean ul tak pangan kae. Lah iya wong awake dhewe iki kan mau panggah ngono kok. Lah iya. Cocok Anu, kok ya. coba DJ. Mas sampean contohin Oke. okay. Maju sampean nek nyontoni maju. Emang wong kowe sing fitness kok kowe sing Oke, semuanya. Lampune Mas. Lampune ndi? Kok lampune kok sumeten. Ayo. Instruksi ini kowe. Yo. Instruktur. Yo, melu Mas Gareng. Kurang ombo. Sing ombo. Ya suwek jarike kaya. Bengok nduk. Ben sehat. Ika lek domen. Syukur. Lho urung to. Bengoke iki aturan. Loh, kan semangat. Ora bengok kaya ngajak apa ae. Piye to sampean aku kan semangat. Ya semangat ning bengokmu ki lho. Nah. Hei. Nah. Hei. Lho iki sama gak mireng lek liri-liri. Nek liri Lah piye? kok sampean enggak kurang Jelas. semangat, kurang greget sampean lek aku. Ora fokus instruktur sename to no. Kan kita ada semangat. Ya, nah. Oke, Yo. siap. Bersama Koplo Audio. Ayo. Instrukturnya semaput gitu. Kowe iki nyang apa? Ora semaput piye, Mas? Kesabapan tok anu mumet aku, Mas. Rumah aku. Bos, Menika. awus. Angine iki angin pembuangan sisan. Rumah kamu anggap. Kowe kene, Nduk. Nggih. Nah. Iki loro iki mbanis bojoku ngono ya, Mas. Nah. Nggih. Maksud nyata
Lah kuwadine Wong dadak wade barang to ya. Terus pripun? Maksudnya loro-loro niki bojoku. Terus Nyanyi bareng ning kudu rukun. heeh. Senin, Selasa, Rebo ning nggonmu. Nggih. Kamis, Jumat, Setu ning nggonmu. Terus Minggu. Minggu nggo suntik. Lah nyapa? Kesel ngayahi kowe. aku wong tembangnya apa manut cah loro iki? Sing lawas no Proborini wae iso lawas kok. Sing lawas tadi malam aku mimpi kawin anak. Ngono lho. Sing tak meniki keri mau lho. Anak. Heeh, tak meniki keri. Nek kowe lak pas karo suaramu sing Ah, iya. hei ngono mau lak pas. Anak. Coba Sarah. Kowe sing anak coba. Apik. Yo iki. Anak. Walah wis ra pangan tenan. Ra enak pangan tenan iki. Rumah samu. Wah, Oke, siap lagune. anggone napa? Manut panjenengan. Wis ngono manut. Manut. Yo. Dung tak dung tak dung tak dung tak dung. Anda pusing? Minum Rodakol. Ya gelo. Apa? Gelo. Gelo. Ah. Dandan kaya ngene iki. Lah piye? Tak dukung, cocok. Oh kowe iki gombal kok rumah saku kaya arep menentang lho tibake. Tak mat-mate ya manis lho anak senyum. Mosok to. Wah, lah iki gula langsung karo iki sirih kok. Lah kok diomong. Asin ya panggah asin no. Yo, tublak tutak. Yo! Iki Mas Gareng tembangnya gelo. Ono Krisnia, ono Ika Antonia Bersama Cakra Budaya. Konte Asik. Malu roji ya jokete melu Mas Gareng do ini instruktur senam tingkat RT Lampian dan Mas Agus Joko Susilo para nonon yo Mas Kasum Hadi Purwanti langsung mundur Yen pancene ora tresno Mbak ya kondo lagi dilus dituntun dirangkul ora Mbok tuwa genti ya. Mbok enom ning sing wis ketok tuwa ya. Makane aku boros. Rumah aku boros umur apa piye kaya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ngapunten badhe ngersake. Ngersake joget bareng. Oh alah. Nggih. Kaya ngene lakonku.
pam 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 pam. Wah. Kemana-mana menuruti kaya singendal atiku netes yen pancen ancane ora tresno mbok yo kandha kandha sing prasaja aja gawe gelap ati aku ora bakal gondeli yang apa Ora nyanyi ra patheken. Kok nesu to? kok nesu to ukele ngono lho Sirkulayar ngimbangi bojo loro ben ketok harmonis rumah tangga. lho yen pancene coba Ngono ya tak tambah angel-angelke nyapa. ukele lho balenono Baleno. yen pancene ora Yen pancene ora tresno. Nah, mbok yo kandha kandha sing prasaja. Yo. Aja gawe gelap asui tati. Aku ora bakal gondeli. ukel penake kaya ngono Penak lho. kaya ngono. Oh ya pas lho nembangmu ya apik lho luar biasa. Weh, Penak sing ampuh. ngrungokke sing lakoni iki. Tapi apik lho. Tapi lho tapi. Iso kaya wong mengi ya. Nggih. Apik lho angel lho nembang kaya mengi iki. Wong Ngene iku ora kaya wong mengi, Pak. Apa? Malah kaya lelaku ngene iki. Laku apa? Ya wis tau. Lah iya. Coba Mas Patrick sing bagus dhewe. Nak kanang-kanang dhewe. Ki loro ukele padha aku, Mas. Ya, Mas. Ngono. Ngono ya. Ning dirapeti engko aja ngantek ndelewer ya. Mas aku yen pancene Yen pancene ora Gerakan-gerakan. ya penak Pindah lho. nih, pindah kono sik. Wis nang kono sik, diluke. Nyang apa? Nyapa? Mringkil kok, Pak. Wah, lah kuwi berarti Encer to aku mau. ora. Dikone kuat ndi. Nah, ngono lho, ngono arepe dibuang lah sampah pada tempatnya. Ene tak openane. Kan bukti lek sampean cinta aku ya Mas ya. Iya cinta. Apa to cinta ki? Cinta itu Apa Mas? cerita indah namun tiada akhir. Lho. Kowe iki kok Aku kan apa kayak piye jenenge? Kaget kok. Kaget histeris demen. Lho wong histeris iki ngono kuwi lho, nyawang kebagu kamu kuwi lho. kebagusan, Pak. Lah iya, nyawang kebagusanmu kuwi. Kebagusan kok kebagukan. Wong tresno ki kaya ngono kuwi. Ya. Ayo, mak karo kowe, Dik. Lho, karo kowe. Sik, patut kok. Lho, Yen patut. Aku patut, Pak. pancene- Patut, Ya. Pak. Ya patut, sing wedok kaya Sekar Taji, sing lanang kaya Panji Asmara Batang. Bangun. Maksudnya batange bangun mlaku-mlaku. Ngene gak mbok tekoni akar ning ndi ngono, Pak? Loh, Mas Gareng badhe tindak pundi? Badhe nderekke Mas Rudi Gareng ngeterke sinden. Oh, ngono, cocok. Lek nuntun Mbok Wo, Mbok Wo, Nggih. Mbok Tuwa. Lho, Gareng arep tindak ndi? Ngawinke jaran. Mas aku. Ora gelem tak kawin dhewe lho. Eh, Jarane. Mas aku. Jarane lho. Daran yo. Jarane. Sampean ngarani aku jaran.
Jarane lho, aku Mboten, karo kowe lho. lak duwe jaran ning omah. Nah, Ngono lho, arep golek jaran lanang. ngono lho. Jaran kuwi hanya lanang wedok barang. Ndi, jarane lanang ndi iki? Mas aku. Yo. Kaya ngene lelakon kata-katane ngono lho ya, kata-katane ngono ya, aja lali ya. Nggih. Mas kadung tangan ngono. Kata-katane kaya ngene lelakonku ngono ya. Biyen ngopo kok dadak ketemu soalnya wong arep nyanyi ki nek lali kata-kata bahaya ya ta. Heeh, sebab kata-kata kuwi penting. Penting. Wong urip ning alam donya iki kabeh ya gumantung karo Aku kata-kata. kon balas iso nek kon balas. Yo. Mas aku. Yo, yo. Kaya ngene. Ji ro ko semono ko ko yo bareng ji ro lu ko Sik. Krisnya. Wah, kowe iki ngalih. Kowe iki adoh-adoh kaya anu ora cetha blas kowe iki. Mosok ngono iki Orang sini wong lanang kowe iki. Sini kowe nadamu kok miring. pupur sekilo pisan mbok nggo Aku iso miring. sangke ombone nek ngeroki ngantek teyol gegere ombone ram Keselen dek mau paling Mas. gur sak omongan sak nada ko diling-iling ko mongone mun ko mene diling-iling ya ji ro lu ya ko Sapa iki? Sing bodho sapa iki? Panggah Krisnya to. ko kok tak ijolke dream lho kowe suwe-suwe Mas aku. Ika. Ko. lah yo pas lho Lah ya bener Semono. Mas aku. dong pora Yo. yo Ji ro lu. ko Sik. Krisnya ngalih. Nah, Ika karo Krisnya, Ika karo sapa iki? Gareng. Ko. ji ro lu Ko. Sik. Ika ngalih. Ika kowe rapat bakat kowe. Kowe rapat bakat kowe nembang. Yo reng. Ko. aku dhewe Pak Wah, lah kuwi sing Sampean. Kancane lho. Ajaran Bu. Sejarahnya sama. sing Sulaya kowe, Mas aku. Blober iki yo. Ayo tanganmu. Masa wajah iso blober. Sampeyan iso mblobok. Bu diresiki lah Bu. Mas aku. Ndek bojo kaya Karesiki Bu. sepurane Mas Patrick sepurane aku mergo gawe-gaweke Mas Apa? Patrick Nyang apa kuwi? gara-gara arep nyanyi nenek luputku ya pokoke Iya no. pangapura Kekancan iki wong kudu aku ngono. karo kowe iki kekancan ya Wong suwe ora wis kaya bisa. dene Kakang Adi dadi apa luputku iya njaluk ngapura ya Trik ya mbok yo sing apik sungkem karo Mas Eta ya Sungkem. Arep mau seri bloboran kowe rumah aku. Rasa Mas sampean. Wah iki asemane bocah. rupa aku lho kaya apa ngene iki terusan Ya ora apa-apa. Apik lho. Bagus enak Apik. iki. Bagus dongkolmu moncrot kuwi. Aku lho teko ngomah ngene iki anakku bapak rawuh monggo ngunjuke napa rokoke napa dahare napa ya jirut nang kene mbok untel-untel kaya ngene aku. Apik lho, iso kaya gareng kobong. Kaya gareng kobong ngono. Bledekno, Pak. Ya to. Kaya kene. Kok Alah wis. Oh selering bareng kok nekat. Kaya ngene lelakonku. Kaya ngene lakon iku lho Mas Gareng. Ketemu. Hati. Oke, terima kasih matur baruan arigatou gozaimasu kamsia kamsamida. Ina kemien menika Ika kalian Mbak Krisnia. Coba kaya ngomong Hintan. Gimana ngondo? Ibu, Bino, Cibo, kecil 24 jam dan kaya jaran beken.
Apa kuwi? Apa kuwi? Kenapa ta jane iki? Rock and roll. Ayo nek ora kudu kaya wong ayanen ngono to. Yo ora pas no frekuensine kudu ngono no, Pak. Kudu dhuwur. Nah, baleni frekuensine kudu semua. Ayo, Bino, tiba kita sambung ke bambu rumah. Ya. Awas. Tunggu mana? Tunggu. Tak tulungi. Terus arep tak jejelne. Wong iki lumrahe sliliten ki iwak. Dicepot. Selilitan apa? Sliliten ki iwak. Terus Sing ulet-ulet ngono. Lah sliliten kok emik ki lho. iki jek apik, Pak. Apa? Tangga kuwi untune dibeheli kan lho, Pak. Heeh, behel. Behel. Kayak keselilitannya mati, Pak. Lah apa kuwi? Keselilitan reng usuk cagak sak piyake sak. Kuwi berarti keblekan to rumah. Intan Budi Legawa plekenut ndut-ndut. Nah. Intan Budi Legawa plekenut endut-endut. He her encit bulbul. Ya Allah. Kok aneh bulbule apa kuwi? Bulbule? Ya aku. Mesti kare dhewe yang ngebul ta. Mapan wonten ing Kedung Cangkring dalu menika. Nggih. Tapi tembangnya apa, Nduk? Untuk dalu menika mumpung ana Mas Gareng. Apa? Apa manut aku apa lagu entek no ora. Jajalan aku mawon nggih. Apa? Jajalan aku. Kok nggon peteng-petengan no. Duh. Iki Judul lagu. judul Mas, lagu. kuwi. Oh, judul lagu to. Ora Pak? kok sampean kon jajal aku. Ya maksudnya engko latihan sik ning peteng-petengan aku ora ngapal ya. Kok mesti nyanyi. Yo Siarno ala metal mau. Lek kemu aja ning kene, kemu ning njaba kono ning jeding. Ladies and gentlemen, I'm from Chakra Piwara. I sang sampung Rudi Bareng. Kowe engko tak beandem sepolo. Kan campur sarine apa pimpinane sapa lak kudu cetha. Lah kok Rudi Gapeng ngono ki apa to? Bahasa Indon Kok semi Inggris. semi Inggris. Rudi Bareng song plekenut. Oke plekenut. Napa? Yes. Rumah aku. Jajalan aku. Jajalan aku. Yes yo, jajalan aku. Oke. Lagi. Ini apa to, Mas? Dandani kotak. Dandani kotak. Pakune jengat lho, Iso pakune mengok jengat. kabeh ya, Mas ya. Pakune jengat. Ya ngene. Yo, jajalan aku. Buat Pak JS, juga Bapak Ibu perangkat Pak Kason, Pak Adi Purwandi, warga masyarakat juga panitia penyelenggara ono Mas Arudiono. Siji sing tak temoni kena jelas ning ngadepanku. Oh. Bagusmu gawe aku sarwa salah tingkane. Ya, imut. Imut. Oh. Wit-witan demi ngerti Lintang-lintang menyaksikan Kemericikan banyu milik Karena kan jelaskan rasa senangku Rasa mbok angen wong sing biyen larani timbang ngepoti ning nyatane mung diapusi jajalan aku wong sing apa anare iki kemati ngangeni ra mungkin nglarani.
yen sias ngersakake sambang tresna niki sampun jemepak wujude wit-witan danging ngepi lintang-lintang nyaksiku kemricike banyu mili kaya jelaske rasa senengku rasa mbok angen wong sing biyen bareng timbang ngerti ning tani wong kuwi aku sing jajale aku wong sing anane iki mati ngangeni ramuku larani Cakra Budaya Indonesia salam metal Jawa. Oke. Bukan begitu gawang, juga warga masyarakat Tungkakring, terima kasih Dirgahayu Republik Indonesia yang ke-78. Jayalah negeriku, jayalah Indonesiaku. Berikan mas yen sias ngersakake sampun tresna niki sampun jemepak wujude wit-witan danging ngepi lintang-lintang nyaksiku kemricike banyu mili kaya jelaske rasa senengku rasa mbok angen wong sing biyen bareng timbang ngobrol ning tadi wong diapusi jajalan aku wong seneng bagusmu gawe aku sarwa salammu Mas Gareng, Dalem golek pring nggih nyinggik jamur. golek pring nggih nyinggik Muga-muga warga masyarakat Dung Cangkring selalu panjang umur. Allahumma Amin. Nandur pring eneng pinggir sumur, Heeh. warga Kedung Cangkring panjang umur, subur makmur. Allahumma amin. Amin. Yang ini ya perkara kegojekan mengko dibacut ing Wanci Goro-Goro sing baku Dirgahayu Republik Indonesia yang ke-78. Buat warga masyarakat wonten Kedung Cangkring semuanya terima kasih. Pak Lurah juga matur sembah nuwun rawuhipun Pak Samad, mboten kesupen Pak Kasun, Pak Wandi, sukses selalu juga panitia semuanya Mas Gareng. Nggih, sukses. Kripik gedang kripik tiro titik dang watone rata sinuwun Prabu Masowati aki obong-obong ditututi nduk. Ya Yung.